kondang gitu. Oh gitu, kenal. Oh, terkenal namanya. Ah. Yen lewat aku kelingan, kubokae biyen tanggul eren. Neng cagak kebatulisan, warno abang tondo ise sayang. Senenge kubok asmoro harata yen kate takut tresno tanpa bantal tanpa kae nyimpen wadi haratan besok ora bakal lali kupo kae kebak cerita wayah wengi nanti gagat rino. Lakon gubuk asmoro. Ayo kabeh-kabeh iki nek di gawe nganggo rasa. Iki ya kepenak. Heeh, apa meneh kaya gendeng-gendeng lan sak piturute aja tiru-tiru Rama. Heeh. Rama kae isane mung turu. Sapa? Rama ki? Aku ki jane umpama mentolono moh aku dadi anake kae. Kowe Rama wis rawuh. Rawuh ngapa? Rama. Ngapa? Rama iki lho ning mburiku lho. Kowe kok bapakku iki ngapa? Oh, kowe iki kewalat nang wong tuwek kok. Kewalat piye? Lah kok terus kowe kok terus nek ora kebacut mau dadi mau marki terus lah pengen dadi anak sapa? Ayo mbok sapa ngono? Wis dadi wis mau tenan dadi anak Semar. Kowe iki kudune iki matur nuwun. Matur nuwun piye? Nadyan to wujudmu ki kira, matamu kira. Tanganmu tekle, terus sikilmu pincang, terus kowe iki anake bapak. Anake Rama Semar sing gula wentah kowe wis cilik. Anak anane saka wong tuwa. Nek nganti anake cacat lan sak piturute iki nek ora polahe bapak lah ya ora bakal ora aku de. Kok malah nyalahke wong tuwa iki lho. Ah iya lho. Lah kok iso? Nek bapak ora nek bapak ora lenggah kene iki ora apa-apa. Ngono lho. Wong iki mulo nek anu ki arep ngomong ki ngarep-arep. Ngomong. Mbok omong piye wong dikandani Bagong kowe ngeyel kok. Lah kandani raine ngarep rai ngene iki. Mulane ben bapakku ora mireng, kowe tak kandani alon-alon. Heeh. Ah ning kowe nutupi aku noleh rene ya ora weruh. Lah nolehke wong metu kira ya ora ro. Rungokno aku mau krungu rasan-rasan sing sajak ora ngepenakake. Sopo pak? Sopo sing ngerasani kowe pak? Sing ngerasani anake duwe ciri kaya ngene iki nek ora bapak polahi ngono to? Lah iya. Aku krungu ngono to. Heeh. Tapoke mo? Keplai pak. Keplai mo? Sing muni sopo? Wes pokoke keplai mo. Sing muni sapa? Oh, mau sing muni sapa, Gong? Sing muni sapa? Lah kok malah. Oh, sing muni sapa? Lah kok malah aku to. Lah ya aku takok kowe sing muni mau sapa? Aku ki ora ngopo-ngopo. Sing ngelokke aku tangane ceko sikile gejek mripate kira sapa? Aku ki ora ngopo-ngopo. Lali. Ki, Pak. Ki. Ki sing muni. Bola bali Bagong. Kayak anakmu ragil kayak. Kowe uni kaya ngono kuwi. Tapoke mo? Bapak ngenekke kuwi ora gampang. Hah. Rekoso ngenekke kuwi. Anakmu mbarep diece, Pak. Kowe diece, diece dari mripate kira, tangane ceko sikile gejek. Semper
nek ora polahe bapake ora nek sing ngelokke ngono sapa? Lah Gong, aku sampun ngono. Oh. Ha, aku ora pokoke mo. Tandake kowe. Ngene, garek. Ya Pak, kowe iki aja nangis, kowe iki meneng welek kok malah nangis. Iki lho lungane, meneng sik, meneng sik. Meneng sik, Bapak arep ngendika? Meneng, cup. Boleh. Piye, Pak? Nolo gareng nek duwe dhuwit wenehno Bagong. Nah, ngono. Ben aja nangis. Ben ora geger. Gen meneng. Meneng. Ya, iki. 50.000. Dadi utangmu karo aku. Pira ki mau? 50.000. Petro malah nangis ki, Pak. Bener ora? Kekrek sik anu. Sebener ora? Gen ge idit pokoke. Gong, re. Ngene kok, Gong. Aja kaya ngono kuwi kakangmu. Ayo. Mangsamu kok ben meneng piye, Pak? Pak Gong, rene timbali. Wis to, Tru. Kuwe nek ana duit ben meneng ya. Ya siki nyonya-nyonya. Sithik-ding ngono. Sithik-ding. Piro iki? Iki rambut pendek ora dicekak. Akhirnya duit. Ora usah nangis, keculek. Ya jaluk ngapura Kang Gareng karo Bapak, aja sok anu wani karo wong tuwa, ngrasani elek-elek. Mari kualat, golek sandang pangan angel. Lho, sak elek-elek wong tuwa iki sing ngenehake kowe. Bener, Pak. Mula iki ngene, Pak. Dadi aku mau wis ngelek-elek kowe, polahmu ora karuan. Iki aku njaluk ngapura, Pak. Ya, tak wenehi pangapura ya, gede pangapurane bapak marang kowe. Ya, padha-padha, Pak. Sumben yang ketemu dibaleni meneh. Iya, Pak. Siap. Kok siap piye to? Dibaleni meneh ora, wong aku rampung kowe. Wong rampung sing ngomong bapak iki. Sumben nek ketemu mbok baleni neh ora. Lah karepe bapak ngono arep ora ganjel untune bapak mau. Ya ora, Pak. Ya semono uga aku, Pak. Nek menawa ana luputku, luputku tanpa nono, Pak. Seenak ana luputku, bapak meneh ana pangapura. Dan ana luputku, pangapuramu tanpa nono, Pak. Hus. Kene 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 kene. Nek enek luputku, bapak maring ana ngapura. Nah, ngono. Kene. Ayo maju maju maju. Maju njaluk ngapura karo wong tuwa. Ki dilengkas poso terus bakdo. Yen ana luputku, bapak sangonono ya, Pak. Ah, iya leh. Tak dongake lepaso paranmu jembaro. Lho kaya ngono. Syukur. Syukur. Bapak kok dicek kelek ngono. Njaluk ngapura kuwi wajib kanggone sing salah, ra yo ngono ta, Pak? Iya. Nah, gandeng iki wis padha njaluk ngapura. Ki aku nyungsung warta. Nyungsung warta. Dawuhe sang bendara kepiye? Bendaramu iki katone wis aring kanggone ngaso ngono. Iki mareng padha madang durung. Urung, Pak. Durung. Kowe urung madang ta? Durung. Wis jane ngene, Rung. Durung. Ngene bapak ki takon wis madang kok. Madang kok durung. Ngene ta? Madang. Madang to, Le. Madang kok ngene? Ora to. Madang. Madang urung iki, Pak. Ah, yen ngono ya padha to, Le. Diampet bareng-bareng. Mungkin ketekan sing dituju lagi madang bareng. Oh, dadi Bapak rung madang. Prihatin itu, Pak. Bapak ya rung madang. Bapak prihatin toleh. Bapak ki semar apa prihatin? Hus. Prihatin tegese iki. Bapak ki ya bapak semar kok prihatin. Lah kuwi mau bapak prihatin ya ngono ki. Ngampet mangan, rasa mangan sik. Bapak ki ngampet ngono toleh dinggo kamulyanmu. Aja dimpet, Pak. Kok nek ngentut. Iya, tegege santo. Dinggo omongan bapak sih lho. Ya diampet ta suwe paling wetenge lara. Aja mbok geguyu ngono terus bapak ki duwe asam lambung to, Le. Nek munggah ora malah bayangan. Lah iya. Ayo dijogo ya, to, Le. Ayo dijogo bapak, dijogo. Ayo dijogo.
Jaga. Nekono aku kene. Iki apa meneh? Jare kon jaga. Karepe bapake dijogo kasarasane ngono lho. Oh. Neng ndi, Pak? Kasarasan manggone ngendi? Tak jogone. Ya nyang awakmu dhewe-dhewe pribadimu kuwi. Nyang ragamu kuwi lho, Tole. Oh, dadi jaga awake dhewe. Jaga awake dhewe-dhewe. Wis jagane awak. Wis, jaga awake dhewe-dhewe. Apa? Aku jaga awakku ngene iki kok. Ah, si do munggah tenan asam lambung gue. Kae bentar ati, Tole. Bapak nesu, bapak duko. Ayo ditut neng kok dadian. Engko nek nesu nek engko gunung. Sutyo toplok saking gembanan marmunastan mengkunono satra ingkang lelono proto sopo tambuh sopo waruh tupuniko Raja Putra Ngastina Raden Yama Widura satra ing pagumbakan lenging manah nedhang awat awati tindakipun Raden Patih Gandamana Amung anggono raras tindake risanga bagus. Ponokawan catur ingkang handherakaken tindakipun Sang Gandara. Semar Gareng Petruk Bagong. Lumaksana samarga marga. Lampahnya Raden Yama Widura sumawana para punakawan catur
ngambah mriki dengan tolo tebining wau dadi geger sadurunge ngono piyak kang alang-alang lampahe ngroto denowo ngekutak lampahe ora disengga bagus. Satria bagus mancing curu ning alas Manoso. Tatakoni sapa jenengmu lan ngendi malan sapa jenengmu, Gus? Yomo Widoro aku, Burisaka Praja Ngastina. Balik takon yakso, sapa paraceka ngendi dangkamu yakso? Yo, yen tampa karo aku, Tejo Klantang Mimis, Burisaka Pringgontani. Parang setiamu, Gus. Ora usah dadak mangerteni apa kang dadi setyaku mulo sing baku jeneng sira sumingkir. Taing satrio yen kudu bali. Ora tau ora wedi arep parisaning mara buta kowe, Gus. Sing tau wedeni apamu yakso. Oh, mara maju, Gus.
Thank you.
Thank you.